biridhoillah wa li syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasyidin Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa la khususun ila al-muallif hadzal kitab Sayyid Ahmad Al-Hashimi rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fi darain amin al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah biidnillah wa bi'aunillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, wonten kesempatan ingkang menika kita bersama sahabat hadir teng Masjid Al Azhar. Mugi-mugi ingkang hadir mriki dipun paringi panjang umur, sehat wal afiat, rizkine kathah lan barokah, halalan thayyibah, ibadah saged istiqomah, besuk nalikane wafat husnul khotimah. Allahumma amin. Shalawat salam mugi katunggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kawula panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang teng dinten kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusakan pembacaan kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu ahfafidho dhalika amdoya'ahu hatta yus'ala ar-rajulu an ahli baitihi. Rawahu Ibnu Hibban an Anasin. Innallaha sa'temene Gusti Allah ta'ala kang maha agung sapa Allah sa'ilun iku zat kang takon kula ra'in ing saben-saben wong kang mimpin amma saking barang ista'arha istar'ahu kang mimpin sapa man kang mimpin sapa kula ra'in hu imma ahafidho dalika anatah ngreksa sapa kula ra'in dalika mengkono-mengkono ma amdoya ahu utawi niatnya akan sapa kula ra'in ingma hatta yus'ala sehingga den takoni sapa ar-rajul wong lanan an ahli baitihi saking keluargane rajul. Rahimu Ibnu Hibban an Anasin. Ibu bapak rahimakumullah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh bahwa Allah Subhanahu wa taala niku badhe nakoni akan menanyai seluruh para pemimpin tentang kepemimpinannya. Jadi seluruh pemimpin awit mulai tingkat RT, RW, lurah, camat, bupati, gubernur, presiden, kabeh pimpinan niku bakal ditakoni tentang kepemimpinannya adil napa mboten, sae napa mboten, lan besok badhe dimintai pertanggungjawabane nang akhirat. Dadi pimpinan iku mboten gampil. Dadi pimpinan iku berat. Mulane tiang-tiang ingkang mimpin kudu bisa mimpin sing adil. Kita alhamdulillah bangsa Indonesia
niku nggate pimpinan ingkang sae-sae Allahumma. Pimpinan niku saged mensejahterakan rakyate. Kita bangga dadi bangsa Indonesia. Indonesia niku badhe memperingati hari kemerdekaan tanggal 17 Agustus 1945. Berarti pirang tahun Ibu Bapak? Bu, merdekane pirang tahun? Orang itu 77 tahun Indonesia merdeka. Kita sebagai umat Islam kudu hubbul waton minal iman. Harus cinta tanah air. Kerantan apa? Indonesia niku zaman rumiyin, lagi kemerdekaan, lagi berjuang. Niku nenek moyang kita niku para ulama, para kiai, para santri-santri di pondok-pondok pesantren berjuang benar-benar untuk Indonesia. Saat kita kepenak nih, ngaji bebas, pansolat ya bebas, kegiatan agama nopo mawon ya bebas. Untung bulannya kudu cinta tanah air, hubbul waton minal iman. Indonesia niku Bapak Ibu muslim terbesar dunia, muslim paling besar sedunia. Mulane napa niku tiyang ingkang beribadah haji lan umroh teng Mekah Madinah niku paling kata niku wong Indonesia. Paling kata tiyang Indonesia, kuotane paling gede niku Indonesia. Mulane kudu bangga kita sebagai warga negara Indonesia. Mengisi kemerdekaan dengan sebaik mungkin deseni nggo sarana ibadah maring Gusti Allah. Kepenak mriki, ayem tentrem, negarane aman, negarane ayem nggih. Panjenengan bayangkan coba nang mriku sing timur tengah sing perang tok Rusia Ukraina perang nggih, Masya Allah. Anggar perang kaya ngapa, sholat ya kangelan, ngaji ya ora tenang, ibadah yang boten kepenak, boten tenang. Tapi mriki, niki adalah baldatun thayyibatun warobun ghafur. Negara yang thayyib, kang sae, negara sing luar biasa niki Indonesia. Jadi kita harus bangga menjadi warga negara Indonesia. Seluruh pimpinannya mangke badhe dimintai pertanggungjawaban. Ibu Bapak, kita setiap hari niku didampingi malaikat Raqib Atid. Jadi teng panjenengan sedoyo di dalam diri kita semuanya itu didampingi Raqib Atid. Saben dina, saben jam, saben menit, saben detik amal perbuatane menungsa kabeh iku tercatat. Dene iki panjenengan ngaos teng Masjid Al-Azhar dina Ahad jam samene iku dicatat malaikat. Mangga delat mali panjenengan teng pekan ana sing maring sawah, ana sing maring kantor, ana sing nyambet damel napa mawon, kabeh niku tercatat. Kabeh amal perbuatane menungsa niku kabeh tercatat. Angger sing sae bakal oleh piwales rupane swargane Gusti Allah. Nalikane ana sing boten sae, naudzubillah min dzalik, bakal oleh piwales rupane nerakane Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itulah, tanamlah kebaikan. Nandur sing sae, sebab urip teng alam dunia niku sadelat. Paling-paling sawi tapi 70 tahun pun ikut tak. Jadi sing diharap-harap napa? Sing diharap-harap ya kulo jenengan sedoyo bisa ibadah sing sing sae istiqomah oli rahmate Gusti Allah. Sebab wong kepenak dudu karena ibadah tapi karena rahmate Allah. Dunia akhirat tak kepenak karena rahmate Gusti Allah. Karena kasih sayangnya Gusti Allah. La ibn oli rahmati Allah, ibn oli kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Kedah merek maring Allah lakoni perintahe Gusti Allah. Jadi setiap hari, setiap saat malaikat Raqib Atid nyatet amal perbuatane kita menungsa.
tidak ada yang terlewat sama sekali. Monggo ibu bapak rahimakumullah, fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Jadi kembali lagi, seluruh pimpinan di tingkatan manapun bakal dimintai pertanggungjawaban. Hatta yus'ala rajulu an ahli baitihi. Sehingga termasuk kula jenengan sedaya wong lanang niku bakal ditakoni tentang kepemimpinane dalam kehidupan rumah tangga. Panjenengan sing dadi tiyang estri, tiyang mak jaler, ditakoni bojone dididik apa ora? Wong lanang tanggung jawab maring estri-estrine, maring putra-putrine, larene dididik sae napa mboten? Larane dadi bocah sing bener apa ora? Besok ditakoni Bapak Ibu, nggih. Mulane monggo. Mumpung kula jenengan sedaya iki tasih gesang teng alam dunia, ayo didiklah putra-putri kita agar menjadi anak yang soleh lan solihah. Sebab niku sing bakal mulungi kula jenengan sedaya. Dongane anak nggih, doaul walid li walatihi. Dadi dongane anak wong tuane niku nalikane kula jenengan sedaya mesti ninggal saking alam dunia niki, iku sing bakal nyafaati, bakal nulungi nggih. Mulane ayo putra putri kita didik dengan baik, tarbiyatul aulad bidin, didik putra putri kita niku dengan dasar agama. Mulane untung sangat Bapak Ibu sing lare-lare niku dilebetaken teng pondok pesantren. Tapi pangapunten milih pesantrennya nggih sing leres nggih. Pesarene pesantren sing aswaja ahlu sunnah wal jamaah. Sebab saniki wonten beberapa pesantren sing ngajari mboten model-model keras nggih. Islam baris keras sampun namung kados niku mboten sae nggih. Islam niku damai, agama ingkang rahmatan lil alamin. Mulane didik putra putri yang pondok pesantren, pondok pesantrennya ditinggali rumiyin pengasuh sinten. Nah, niku insyaallah putra putri ini dadi bocah sing saleh salihah. Lajeng ibu bapak rahimakumullah, eben putra putrine saleh salihah niku ta'amuhu min halalin, dalan pangane kedasi halal, aja dadi wong sing walwal peduan ora sekal ora kadal kabeti untan. Na'udzubillah min dalik. Artinya kepripun dadi wong tani, wong tani sing jujur, aja doyan majuli galenge tanggane, sawai dewek tambah amba, sawai wong tambah siut. Nah, sing mboten pas. Dadi wong dagang sing jujur, aja doyan ngurangi timbangan. Nah, niki ibu bapak nggih, pedagang sing jujur, sing sae niku luar biasa. Dadi kasabane niku halalan thayyiban. Halal tur sae. Dadi pejabat, pejabat sing jujur, aja doyan korupsi. Sebab mangke bakal ditakoni kabeh, akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh aktivitas kita sedoyo niku bakal ditakoni, dimintai pertanggungjawaban. Panjenengan sing sugi-sugi, sing artane kathah, hartane digunakan kangge napa? Napa kangge sarana ibadah? Apa hanya ditumpuk-tumpuk mawon? Untuk kekayaan saja tidak digunakan untuk sarana ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Kabeh bakal ditakoni, dijaluki pertanggungjawaban. Mulane ibu bapak rahimakumullah, ayo sing rasa duwite akeh sugi perbanyak amal sedekahe, dikatai zakate ditung dibayar. Zakat niku hukume wajib. Zakat setahun sa pisan.
panjenengan sing gadai harta seharga emas 80 gram. Emas saya kira gane pira Bapak Ibu? Halo, sagrame pinten? Ora tuku emas, Bu. Bu. Emas harganya pira sama sagrame? Takon iki ya, nang bae. 500. Nggih, macam-macam nggih. Wis gawe rata-rata umpamane 500. 500 ping 80 berarti pinten? 40 juta. Setiap 40 juta setahun sekali sing duwe harta niku sing duwe 80 juta wajib ngedalaken zakat. Wajib ngedalaken zakat. Eman-eman apa mboten? 2,5% Ibu Bapak, nggih. 2,5%. Berarti pinten? Sing 1,200,000 ping 40 pinten berarti? Ya 1 juta, ya. Berarti setiap 40 juta 1 juta itu zakate 2,5%. Ada katon duit ya kayu. Eman-eman apa mboten? Sampun eman-eman. Niku kewajiban. Lah nyong duite paling-paling sapira tok. Nggih, disedekahi. Nggih, sedekahi. Wong ahli ngedalaken zakat, ahli ngedalaken sedekah ora bakal dadi wong susah. Ora bakal dadi wong melarat, pasti tambah berkah niki. Dadi sing panjenengan kas panen, ayo dalaken zakate. Parine umpamane oleh saton luwih nggih. Monggo didalaken zakate. Angger napa niku toyane mboten tumbas, ora desel ora apa, nggih banyune milih dhewek, zakate pinten? 10%. Angger toyane angsal tumbas, toyane banyunane desel oleh tuku, nggih, bensine tuku, diesele tuku, tenagane tuku umpamane nggih. Niku zakate 5%. Jadi wong anggar turun kados niku pasti uripe tambah berkah. Pasti mangke panene tambah sae niku janjine Gusti Allah. Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalia. Sinten tiyane ingkang berbuat satu kebaikan bakal dibalas dening Allah Subhanahu wa taala 10 kali lipat minimal. Minimal oleh 10 kali lipat, bahkan ayat lintune niku sampai 700 kali lipat. Jadi Ibu Bapak rahimakumullah, harta kita yang kita punyai bakal dimintai pertanggung jawaban. Oleh si ngendi, toli gua apa? Sakati ditok kenapa ora? Besok bakal ditakoni kabeh. Mungkin di alam dunia saged nyelak. Nggih. Iya maine kaya-kaya tapi besok niku konangan kabeh. Bakal ditakoni dening Allah Subhanahu wa taala. Jadi monggo pergunakan harta kita sebaik mungkin untuk sarana ibadah maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Hiasi hidup ini dengan kebaikan. Hiasi hidup ini dengan ibadah. Insya Allah hidup kita akan sa'idun fid dunya wa sa'idun fid akhirah, bahagia dunia akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi fa'fana bi bar nantihim wahdinan husna binurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minan fitani ya Rasulallah salamun alaikum يا ربي أسأل وأنت
taraji afata ya jiratan alami ya uhailan jodi wan arami rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani ya Rasulallah salamun alaih ya Rabbi asyani wa taraji ahfata ya jiratan alami ya uhailan juti wal karami Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani ya Rasulallah salamun alaik ya Rabbi asyani wa taraji ahfata ya jiratan alami ya uhailan juhdi wal haram al-fatiha A'udhu billahi minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ulik wal khatimi lima sabak nasiril haqi bil haqil hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri al-mikaril azim Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa ja'al tafarruqana min ba'di tafarruqan masuman Allahumma aghnina bil ilmi wa sayyina bil hilmi wa aqrimna bil taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.